Jajanan iki nek ning nggonmu jenenge apa bolo? Nek ning kene iki mau tulisane nek gak salah makaroni telur atau apa ngono. Nah, iku aku gak ngerti yo bedone karo cimin iku apa. Soalnya aku durung pernah nyoba cimin. Nah, iki mau nyoba sing iki makaroni telur. Iki ngono sak buletane iku 1000-an tok regane. Dan iki keadaane lagi hujan gerimis. Iki mau wis campuri angin sithik-sithik wis rondok gugup bakule bolo. Dan iki wong iku karek dhewean ning kene karena bakul lainnya iku wis padha bubar dikarenakan gluduk udan ape udan deres. Nah, iki aku tuku beberapa ae karena nyoba pertama kali wedine nek gak doyan. Dibumbui sik ngene iki. Karena cuacane iku sangat mendukung di bawah rintik-rintik hujan. Jadi mesti hawane kudu ngemil ae. Udan. Kamu mau? Atas maaf. Dan kasih jajan makaroni.